ora mung prajurit buta para setan demit engklek-engklek balung tanda ilu-ilu banaspati jim gundul pringis tuyul pocong wewe gumbel duwo kabeh do melu godhan. Nang Sido Mulyo, Sido Arum, lelepah, lelepah, pangananku hiwa entah, leku mangan nang samping omah, singku mangan dadi seger sumyah, leleli, leleli. Pangananku iwak kelor. Mengko teko Sido Bumi Arum, teko dusun Bumi Arum raya ana golek mangan yo dik. Heeh. Ku janji nek wong lewat kemliwer wedok ge ayu arep tak saut. Harus tak gawe delik nang pojokan tak pangan tak titili saka bangkekan munggah mengko lek teko Bumi Arum kono enek wong kemliwer enek wong liwat wedok arep tak saut tak gawe delik nang pojokan tak pangan tak titili saka udel mengisor. Awe ayo aja kesuwen. Heeh, ndang nututi kancane. Iya. Aku matane padha ijo.
kabeh padha ndumun, kabeh padha terheran-heran lek dikira setan demit rielek. Lho aja padha salah sangka. Setan sing model ayu, sing model kaya aku iki sing bakal dadi alat perusak rumah tangga. Sing bubarake wong omah-omah, sing bakal entekake duwite wong lanang-lanang iki model demit kaya aku ngene iki. Mas, degane kang belije. Bojone sing duwe bojo ning aja mung lir siji. Malah keporo loro telu papat limo gak popo. ya ampun. Wong desa, wong dusun Bumi Arum kene ya ampun. Wong lanange bagus-bagus. Kumise kandel-kandel. Mengko aku seneng sing enek kumise. Iso keri. Ayo ta Mas. Gak podo nyedak, gak podo nawar. Piro-piro jalan rapopo. Arepa rego BBM nang kono-kono ki podo mundhak. Rego BBM podo naik. Rego minyak kabeh podo mundhak. Ning regaku panggah tak dunke. Gamblane meneng rapopo, gamblane meneng gak apa-apa, Pak. Nek meneng bae meneng. Gak podo ngopi dhisik. Rasa sergap-sergap merusak konsentrasiku. Uwes meneng gak apa-apa. Seneng. Mas, Tanjung Perak kapale kobol. Monggo pinarak, kamare tesih kosong iki. Ya ampun, aku malah tersipu malu. Ayo toh Mas, uang lanang Bumi Arum kok padha meneng bae toh. Ayo Mas, minggir aja nengah. Ayo padha mampir, mumpung bojoku ra nang omah iki lho. Ya ampun. Iyalah. Wong semono mbane kok ge padha meneng iki. Wis ta, bakale dijamin puas luar dalam. Tak servis, ora tak dolarang. Wis ta ora apa-apa, 20.000 jalan sak kasure sak bantale. Nang pinggir ledeng kono ya gelem. Nang tengah sawah ya gelem. Nganggo jurus manuk ancel gelem. Ayo toh Mas ya. Wis tak bira-bira jalan. Tidak beli kucing dalam karung, luar dalam sama lu tak duduk sini-sini gini. Padha semen bae gini. Alah kok ya padha meneng iki. Apa kira-kira wong lanang kene iki padha wedi karo sing wedok ngono piye ya? Kacangan kabeh tiwas dilir kaya ngene sing gelem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Pocong sing tugu dusun Bumi Arum, Bumi Mulya lan sak sekitare kene. Mengiki warga masyarakat dusun kene nganake syukuran gelar kelir, gelar wayang ruwatan aku seneng banget. Mula tak dongak-dongakne warga masyarakat kene tansah diparingi panjang umure. Sehat tawake. Murah rezekine. Tau
wong arep nanggap wayang meneh. Dalane aja ganti-ganti iki wae. Promosi. Sing bengi iki do gelem tirakatan lek-lekan nonton wayang teko esuk tak donga-dongane rezekine berkah barokah. Sing tani tandurane juruyuruyu. Sing dagang batine tikel matikel. Nelek nanti tengah mengingkut do balik tak pestekne tak cegat ning dalan. Cilik-cilik lek nanti tengah wengi balik tak cegat ning dalan. Mana-mana wong wedok-wedok lek tengah wengi do balik tak dongak-dongake meteng bareng-bareng. Ya bingung bijane. Allahumma Juli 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 Thank you.